Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridhoillah waliridhoir rasul wali ijabatil mas'ul wa ila hadhihi niyah wa likulli niyatin sholihah bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina wa Habibina Syafi'ina Mawlana Muhammadin Sallallahu Alaihi Wasallam mazwajihi wa awladihi wa dhuryatihi wa ahli baitihi thumma ila khuddi ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wa syuhada wal ulama wal awliya il muqarrabin wa sahabati wa tabi'in khususan Sultanul Awliya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani wa sultanu awliya asyikh abil hasan as-sadili wa usulihima wa furuihima wa ahli sisilatihima talamidihima wa ila khadrati sayyidina khidir, sayyidina ilyas, sayyidina imran, sayyidina ukasa, sayyidina yasul kurni wa ibrahim bin nadham wa ila ruhi jami ahli al-kubur minal mu'minin wal mu'minat wal muslimina wal muslimat masyarikil adla maghwaribiha barriya wa bahriya khususun aba'ana wa ummahatina wa ajdadana wa jaddatina wa limasyayikhina wa musyahirina wa musyaharatina wa awladina wa awladadina wa dhurriyina wa dhurriyitina wa likhukhanna wa akhwadina wa liman lahakun alayna syai'un lillahi lahumul fatiha. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم المغضوب عليهم ولا الضالين لدفع البلاء والوباء والشحر ومردة الجن والشياطين الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما
وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم ما في السماوات وما في ما هو ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم الفاتحة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد wonten ngarsanipun para sedherek kula sedaya kakung putri jamaah pengajian Selasan ingkang mugia kita sedaya diberkahi lan dirahmati Allah diparingi bagas waras lahir lan batos pinaringan umur panjang ingkang barokah pinaringan putra wayah ingkang sholih lan sholihah pinaringan rezeki ingkang jembar halal agung barokah ing pungkasan muga-muga sedaya dikersake Allah pinaringan husnul khotimah Allahumma amin. Para bapak para ibu jamaah Selasan ingkang kita mulyakaken, monggo sareng-sareng ngeling-eling dawuh Allah nang Al-Qur'an. Wau sampun kathah dipun ngendikaaken bab fadilahe wulan Sya'ban nggih. Kula emut dawuhe Allah nang Al-Qur'an niku ngeten. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin 'arduha as-samaa'u wal ardu uiddat lil muttaqin الذين ينفقون في السراء والضراء والكاذمين الغيظ والآفين عن الناس niki nek diangen-angen Gusti Allah dawuh dhateng kita sedaya para menungsa
Wasari'u he menungso. Kok meneng wae? Uang pahudu. Uang Gusti Allah ngendika, he menungso. Ayam mbok yo ngono. Mungkin ora semaur tak anggepe bangsa sirolah lho sampean yo. Basa sing ra ketok iki. Kowe kabeh padha enggal-enggalo njaluk pangapuran marang Allah. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum. Kula sampean iki dijawi Allah, ayo do enggal-enggal njaluk pangapura marang pangeranira kabeh. Nyilep ping 7. Nek pancuran ya kramas nganti ping 7. Ngko ngaleh. Kula desa ping 7. Kuwi ngasih 7 kali. Ngaleh kok ngono kuwi. Kuwi insyaallah sampean wong tua-tua ki nek do gelem nglakoni. Sok malam Senin ki 200 kali 7 ambar ping 7. Insyaallah gelis mati sampean. Ha tenang kok. Wong anyes kok ya. Tiang sepuh niku lek ngendika ki ora kon adus ki ora. Niku namung saloko. Ngertos saloko. Dadi ora kok hakikate kon adus niku mboten. Jenenge adus ki lak ngilangi rereget. Nggih napa mboten? Lah gawe malam nisfu Saban ki sing diilangi rereget rupane dosa. Mula lek adus ki nganggo maca is. Ngono lho yu. Paham mboten? Biasane nek maca istighfar ki sak majelis mencok ping 100 pupung menangi nisfu Saban sok tikelno 7 sak lungguhan ki lek maca astagfirullahaladzim iki paling orai ping 700 ngoten dadi ditikelke 7 supaya awak kula sampean ki resik saka dosa. Paham mboten? Aku nek wis do monggo mujahadah ya do sedekah sak derajat sak pangkat. Lan ana nek kula nyawang sak niki niki sing cok ajek nindakake salat sunat barokah jamaah niku kiyaine Muhammad Qosim Kalitelon niku nek malam nisfu Saban khusus e niku mesti jamaah lek salat barokah niku 100 rakaat lho yu. Jamaah akeh tenan niku. Aku tak pikir kok ya do kuat ya. 100 rakaat jamaah jajal. Sampean wis tau jajal? Ha dijajal. Sok malam Senin. Salat sunat barokah 100 rakaat lho kuwi Kang. Salam ping 50. Insyaallah engko nek esuk-esuk dengkul iki dimek-mek iso. Lho tenan kok. Estu kok. Wong kula pun ate jajal kok. Aku salat baru aku sak jegrep gak sepisan kok aku. Wah. Jebulane esuk dengkul tak memek ya jan berem kok ya. Aku ngono ku ping 100 e. Gila ge. Wah niku masyaallah. Nek artine ikhlas lek nglakoni ganjarane agung sangat. Niku salat barokah. Mila monggo lah sak derajat sak pangkat. Sok malam nisfu Saban ki arep mujahadah maca Quran monggo istighfar monggo diokeh-okehi selawat dikir arep nindakake salat sunat monggo arep salat qobliyah apa arep salat mutlak monggo arep salat kajat monggo sak kersa panjenengan wis paham ta nggih kok angger atine iki sing lega aja nganti rasa kepeksa aja nganti rasa ngrundel. Lek nindakake ibadah niki wau. Lek sedekah barang ku diajari atine sing plong ora ana grundelan ganjelan apa-apa. Insyaallah niki mangke sedaya kala wau badhe dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Awit wonten hadis ingkang ngendikaaken. Malam nisfu Saban Gusti Allah niku buka lawang langit ngedunake malaikat lan ngedunake rahmate Allah. Lan Gusti Allah nang malam nisfu Saban kuwi arep ngapura karo kabeh menungso sing ora musyrik.
lho niki. Kabeh arep di ngapura anggere menungso ki ora ora musyrik. Nek tiyang sampun musyrik Gusti Allah ora kersa ngapura kok. Ngendikane Allah Al-Qur'an innallaha la yaghfiru ayyusyraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Gusti Allah kuwi anggere wong ki ora musyrik ngono ae tetep arep diparingi pangapura. Nek wis musyrik Allah ora bakal kersa paring pangapura. Lah niki mula monggo. Kita do nemen-nemeni nyuwun ngapura maring Allah. Ling ana tunggale niku sing ora di ngapura nang malem nesu Sakban kuwi. Kaya-kaya nek ngendikane Kanjeng Nabi termasuk sing di, ora di ngapura kuwi ana wong 10. 10 golongan. Ha sapa? Tak jedhekke sebagian wae. Sopo tukang nyantet, ngertos nyantet, ngerti ya? Kulo jengkel karo Pak Kaji Madun, Pak Kaji Madun tiang jurip. Nah kulo niki terus nang ati jengkel krono arek nyantet dhewe ora iso. Lah kulo marani nang dukun, dukune kulo niku Mas Yasri yang ringin anom. Ha, terus kula ngomong Pak Yasri terus seperti Pak Kiai aku njaluk tulung nyoh tak upai ki duit sithik tulung disantet ke Pak Kaji Madun men lek mati ya. Lagi kok tenan akhirnya Pak Yasri ki temandang wong pancen iso nyantet niku aja wani-wani lho ya. Lah niki kula Pak Yasri iki termasuk golongannya wong sing ora oleh pengapurane Allah iki sing tumindak kaya ngeten iki. Dadi kula senajan ora nindakke wong kula njaluk tulung akon niki kula nggih ora di ngapura dosane Pak Yasri sing nindakake ndongane ya ora di ngapura. Niku contone. Paham napa mboten? Lha iki tinggi wong sing tukang nyantet niku masyaallah. Wong tukang nyihir nek cara tembungan apa? Tembungan hadis sahiron tukang sihir. Jur sapa meneh? Au kahinan tukang bedhek. Nek cara jaman nomor apa? Ngramal. Kuwi wong tukang ngramal kuwi ya ora oleh. Ora oleh pengapurane Allah. Andisi kersane Gusti Allah kok. Ana wong sowan. Terus diloki, diloki tangane, diloki, diloki. Terus ditamatke tangane iki. Garis-garis. Wah, iki nek ndelok kowe tangane garis-garis ngene iki, kowe iki ora payu rabi. Wah. Lah iki ndisine kersane Gusti Allah. Niki jenenge tukang bedhek. Niku ya nang malam nesu Saban ora oleh pengapurane Allah. Tukang bedhek niku. Lah nek biyen lho ya jero akeh ta ya. Sing tukang bedhek-bedhek ngono kuwi lah niki. Niki ora oleh pengapurane Allah. Jur sapa meneh? Kejopo tukang sihir, tukang bedhek. Wong tukang adu-adu. Masya Allah. Ngertos adu-adu? Tumbak cucuan. Tumbak cucuan ki kulak kono. Didol nang kene. Kulak kene? Didol nang kono. Ben kono karo kene? Kerah. Niku namine adu-adu. Iki ora oleh pengapurane Allah. Kula nek krungu critane hadis ngoten niku njur kelingan dawuhe Kanjeng Nabi. Setunggal wekdal Kanjeng Nabi menawa dipun maturi sahabat. Kanjeng Nabi badhe matur apa? Kula menawa gadah tangga caket tiang rondo tuwa. Wah, masyaallah. Ngibu adohe pol-polan. Poso Senin Kemis ora tau pedhot. Tahajud ajek, duha ajek. Maca Quran seminggu katam. Sampeyan durung karuan lho iso nglakoni. Nggih to nggih. Niki wong wedok tuwa. Namung menika kados pundi Kanjeng Rasul tiyang wedok ngaten nika mung wonten cacatipun apa? Piyambakipun senajan tuwa jan nek adu-adu pin. Kanjeng Nabi le ngendika ora dawa-dawa. La yadkhulul
jannata annamam. Wong kuwi ora bakal mlebu swarga nek nang donya iki ndek penggawean cok adu-adu. Mulane monggo awake dhewe dandan-dandan dhewe. Muga-muga aja nganti kula sampean dadi wong sing ahli. Ngamale kaya ngapa ora bakal ditampa karo Allah kok. Dosane ora bakal di ngapura. Niki manfaatipun kula panjenengan anggere do gelem telaten ngaji kok njur gelem nata lelakone awake dhewe niki wae. Wis nata lelakone awake dhewe urung tayeng kon ngaji ra tau. Modar wae nek. Nggih. Are njaluk swarga, swargane sapa oleh dinggoni wong kok ngono. Nggih, Den. Lha niki wong awake dhewe iki diriwangi telaten ngeten iki wae nek nata lelakone awake dhewe iki jeh angele pol kok. Nggih napa mboten? Nata atine dhewe iki lak ya urung iso. Leres. Kula niki ngrasak-ngrasake niki nata ati kula dhewe niki. Nek dong salat iki lho kok minggatan banget ati niku. Masyaallah. Angger Allahu Akbar ngono ya jan wis merem wis ndingkluk to. Angger suni makbar ngono kok ati kok bubar dadah. Kula. Sopo? Sampean ya iya. Alhamdulillah. Lagi jadi angel banget noto ati bisane tumuk ninah. Bisa madem nang Allah niku mboten gampil. Wis direwangi kaya apa yo. Masyaallah sing jenenge ati mluya mlayu. Jak salat yo nek alik angkatane ngono yo. Ning kok anggere makbar ngono kuwi kok yo. La ilaha illallah. Le ngom nggih. Mulane monggo. Kula mboten bosen-bosen sareng-sareng panjenengan ajak bareng-bareng. Monggo lantaran ngaji do bisa nata atine dhewe-dhewe bisa mernahake lelakone dhewe-dhewe supaya lelakon kula panjenengan nang alam donya iki diridani karo Gusti. Jadi amal ibadah iki oleh ridane Gusti. Insyaallah anggere lelakon kula panjenengan nang donya iki diridani Allah kula panjenengan kena diarep-arep selamat ana ing kubur nganti tekan akhirate. Panjen lah ya masya Allah. Kadang-kadang nek dong ngrasake urip iki bosen iki yu aku. Kok ngene angele ya noto ati. Mingkon salat ngono kok ya minggat wae. Ati niki lho. Nggih napa nggih? Apa meneh nek ming dikiran biasa kae. Dikirno yo jan bantu wah lho in wah lho in ya mencocote ku wah yo atine yo ngene den wah masyaallah mulane monggo kula ngajak dateng ahli kula sedaya derek-derek kula sedaya jamaah Selasan kakung putri muga-muga Allah tansah paring pitedah paring pitulung kula panjenengan iki do bisa nata atine nganti lelakon kita nang alam donya iki oleh ridane Gusti Allah. Allahumma lan sak trasipun kula nyuwunaken pendonga dhateng njang doyo. Insyaallah lari-lari pondok niku mangke dalu arep do syukuran nyelenggarake pengajian ngaturi penyanyipun Gus Zuhrul Anam saking Purwokerto. Mangke nek panjenengan dangan penggalih ha monggo do rawuh mirengaken ngaji, ngoten nggih. Niku syukuranipun lari-lari pondok. Wong sebab sing taun wingi wis ora nganake mergo corona. Saniki iki jane ya ijeh ana corona ning aku wis ora weruh dadi ya teko mbuh. Ya. Kula wong wingine wis konsultasi karo Pak Kapolres barang kok. Omong-omong Pak Kapolres tak maturi priye Pak Kapolres nek nganakke pengajian monggo Mbah, ning kula mboten usah diwehi jaluki izin ning ngono. Pak jeng ngaji monggo ning kula mboten usah jaluki izin ning ngono kok.
Ayo aku mlane ya iki ora ijen ora ngene apa dol luweh. Estu niku. Anjur pikirane gek dina ngahat. Aku ya ketemu karo Kapolsek Candi Mulyo. Ketemu karo Camate Candi Mulyo. Omong-omong. Priye Pak Kapolsek nek ngaji teko ngaos, Mbah. Ning kula polisi mboten sah kandhani ngene ya. Jare polisi iki ya apik lho, meng wong wis kadung keweden niku lho. Pak Camat nggih tak maturi, piye Pak Camat? Monggo Mbah, wong ngaji niku urusane kiai, nek kula urusane camat narik pajak kuwi ngono. Oh niku. Mulane dadi wis konsultasi karo pejabat-pejabat mulane teko ngaji mangke dalu ya. Muga-muga Gusti Allah paring kemanfaatan. Kula nyuwunaken pendonga, muga-muga lare-lare kula ingkang sama ngawontenaken tasakuran estu-estu kasembadan napa ingkang dados penunggalipun. Bisa hasil ilmu sing manfaat donya lan akhiratipun. Asuk Selasa bendake iki nek sampean nek arek rawuh rene gasik ya luwih utama mungkin nyadran. Ya. Selasa kliwon nyadran setono gedhe ngene. Lek tahlil jam 7 esuk nang kuburan dadi nek sampean melu tahlil ya lerene jam 7. Nek pengajiane ya biasa ngeten iki. Iku insyaallah daya menawa kita lampahaken kanthi alon-alon insyaallah tak niati karo mujadah nyuwun karo Allah muga-muga bahaya corona iki enggal diilangi karo Gusti. Wah susah tenan e. Taun-taun wingi ra ono kaji kok ya. Mekah ora buka kaji, ora ono wong kaji taun wingi. Sing taun sesuk kuwi mbah kok iki tekan sepene tak rungok-rungokke urung krungu kabare. Aku mau ya kok dibarengi karo kaji Mail kuwi. Konong puskesmas suntik vaksin COVID-19. Kok ana apa ndak disuntik bareng tak takoke niki calon-calon kaji. Oh ya wis tak mangkat. Jebulan iki ora lara yu. Ah. Wong ngono kok gila mengkon suntik kok ora wani. Wong suntik ora lara kok malah karo corona sudah ora kok ya wet. Ah masyaallah. Kula niku tak pikir-pikir monggo lah bae ade nenuwun karo Allah muga-muga enggal diilangi ben iso mlampah kanthi sae pendidikan ya ora kacau. Wah dengan adanya corona iki masyaallah sing banget kacaunipun menika pendidikan dasar, pendidikan menengah, bae pendidikan-pendidikan formal niku kacau. Has taun iki sekolah kok nang omah ya yu. Putune aku. Putune sampean ya yo. Masyaallah. Aku ki kepriye sekolah kok nang omah. Engko anggere ana garapan bocahe dolan sing garap bapakne karo mbokne. Leres nang mboten? Ha ning kok engko sing oleh biji kok anake jajal ah. Masyaallah. Sing munggah kelas yo. Kira-kira engko karep kedadeane karep piye? Nek kaya ngene iki terus karep kepriye? Iki tak rasa-rasake anane corona iki jan kacau pendidikan formale kacau. Sing ora kacau iki mung pendidikan pondok pesantren kok. Nek pondok pesantren ora ana kok mondok nang omah lho ora ana. Ya tetep nang pondok. Nggih to nggih? Lah mura monggo awake dhewe prihatin nyuwun maring Gusti. Muga-muga Allah enggal ngilangi coba ingkang mekaten supados kula panjenengan bisa istiqomah, bisa tumuk ninah le padha nglakoni ibadah. Bisa diterima amal ibadah nang ngersane Gusti Allah dadi sangune kula panjenengan mangke sak wanci-wanci ditimbali ngadep suwan nang ngersane Gusti Allah paring ana husnul khotimah. Allahumma amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa 'amalan mutaqabbal wa waladan sholihan
warizqan halalan thayyiban wasi'an mubarakah. Ij'alna ya Allah wa auladana wa dzurriyyatina wa talamidana min ahlil ilmi wa ahlil khairi wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil bid'ati wadh-dhayr innaka 'ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat al muslimina wal muslimat al ahya'i minhum al amwat wa sallallahu ala sayyidina muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.